Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mertuaku, Bapak Sidik, Mak Yah, Ganis. Bojone Sopa. Iki anakku Farid. Muhammad Farid Rozak. Masmu nanti masmu. Mas nang oma. Sinau. Wah. Nggih, la winginane mutus la mlebet damel mak niku sedaya. Dados ajinge mriku mboten saged menawa. Ya Allah, menawa piye ginau. Nggih, dintune wektu lompo mak. Nanu nggih pancet kula ragate yang kalih. Pun tuntas lah niki menan. Nganu niki wah tebu telas ya coklat. Pitung dosa betul sekul kiambak. Coklat. Nggih. Okay. Tambel tebu niku nanem. Ngalir-ngalir ngene. Nggih, nggih, terus. Kondak tiluk. Boten lek mriki kan boten sagrat mergane kan anu, apa niku? Putu-putu-putu-putuan ngoten. Pun-pun diangu Pak, Pak kula. Sikam. Iki Mbah Jinem iki. Mbahku. Mbah Sikam lanang. Jane ya jenenge Sikam enak ta sing wedok. Napa Mbah Sikam? Niku pun sepuh panjenengan pun wacine nganu asal. Sedasa sedasa apa wonge kan saya ngaten. Nggih. Wis lono kuwi. Kawal Mas Wong. Poke mau lare ngulang nonton. Lek YouTube delokan Serono channel ngene ya. Enak-enak Serono channel. Kamu tan. Lengan no. Sik kamu bukan. Kok tak pare. Tak pare. Oh, siapa nama kamu? Farid. Loh, Muhammad. Muhammad Farid Arzak. Kelas berapa? 3. Kelas 3. Punya kakak atau punya adik? Punya adik dan kakak. Adiknya namanya siapa? Muhammad Raka Alsati. Perempuan atau laki-laki? Laki-laki. Kakaknya? Muhammad Andrew Valentino. Kelas berapa? 4. Oh nggih. Nggih, Mak, leres. Ringinan iki pas mantep kok wong men ngangkring kok. Oh, Mbah anu, Mak. Adine mu Mbah Maton. Oh. Lah kok lek ngarani kok parane kok mujur mulo ta dalane kok. Mujur mulo. Mujure nang ndi? Mbah Maton. Wah, jeneng wau degi Mbah Maton mriko. Heeh. Kengaloron. Oh, nggih, nggih. Mak kaya kene to negane. Tak kok wong. Pali. Dalan ning kok lali. Lah sekarang metu ngene dalan nang ndek mbok mengke kok wong nyambut gawe napa. Nggih gawe ngajeg. Kaya rene-rene ngene lumaksana kaya kliwati. Kula Mbah Kom mireng kula datang mriki ya ngopeni mak pas saged nika. Pas wasul. Disene kaya ngidul. Tambah kan dupangane nek sing dukun. Kita kok ora enak. Kono mekae. Keblare tak mung gele dalan mriki wae, Pak. Setane iki boten. Oh. Tribusine aku ya. Boten enten maknane. Boten mergane boten pajeng mengke lek diparingi tribusi. Mergane kan sakniki pun di blakne mriku to. Tanu dek mriki. Boten pajeng nggih. Senengane apa? Nggih ningali pantaine niku lho. Biasane niki kan pino banteng-banteng mriko kan pun ning anu, pun dipikak. Wah tah sing rekreasi teng anu jebring. Jebring. Jebring niku nggih mriki, lihat medal mriki, medal lintas niku.
Dalanannya kuwi. Nggih. Nggih dalanan. Kuwi dalanan diliwati pisan nggih. Saged, saged. Diki mriki kok nggih ampun. Dalanannya. Kuwi anune apa? Lokasine apa? Nggih, pantai-pantai ngoten niku. Tapi kan bentuke siji, bentuke siji. Segoro pas sekute rame. Mancingan. Nggih, mboten pantai rame sane iki mak mergane kan pun kebikak mriku, nggih. Nggih. Nggih, Benjang kan tembus tembus Solo, tembus Banyuwangi. Lintas Selatan kuwi. Iso mulane metu ndi kuwi? Ngilene nggih tembus Ponorogo. Sing mulane metu andhen tambah kono, mulane apa? Nggih ngilen mriki tembus ngilen mriki. Nganu Tulungagung. Tulungagung ngendi? Prigi. Nah, nggih. Oke, celak-celak mereka. Beda itu. Nunggu dipecah. Oh, ngono kan enak lae. Nah, sing nang biasanya delok YouTube wae. Iso lek dibuka kok kene. Tapi sok umben lek cai, cai motor. Olah niki kakong malih nganu putrane Saroh. Umur pun mah bayi telu, Mbah. Mae raso melo nganake iki go warung. Nggih Pak Montor. Nggih. Nggih. Tengen daleme bapake mriko. Heeh. Paride ngastina. Niki dole teng ndira idul mriyo kilen. Nggih, tumut boke. Nggih, tumut boke. Nggih. Ini tak ngulon dene ke tilem ndira etan. Nggih. Napa ten, Mas? Celak. Celak. Celak jebring liwat kene kenek rit. Eh, anu apa Nis? Kono ruwono panten jebring. Jebring kan nganu apa etan, etane desa niki. Mriko pantene nggih sae mriko. Nganu Benjang kan tembus Serang iki, celam. Saing mriki. Tapi lek udan dalane plak jemek iki sih. Nggih, lek dereng di aspal nggih jemek. Tak Jawa. Rumah sakku lho sing tak kuwat lho gene makmu mengalor ngetan lho rumah sakku kok. Nah, ini kok yo radian. Nah, iya. Cukup di tengah. Mamat Farid Arsa. Dalam kakak ring buat imut mungkin. Ini anu iki apa? Rumahnya nenek Jinem. Sakurunge, sakurunge kowe tuku bensin ngono lho. Heeh, terus. Ya kok tak iku ya. Anu karo tuku bensin mung kono. Sik kono. Pokoke ya kok tambah nang ngetanduk terus nek ngalor ya kok kene kok jalan tanduk ndak enak. Cek 300 300 sak. 300 sak. Kabeh iki. Lek. Ngalor tak ngunggah titik mandak lek ngono. No, iki delokno, iki adik nang kene ya to. Gak boten tumut. Boten tumut ta Tino. Enggak aku Tino sumben yang delokne, delokne YouTube. Surabaya channel. Kadang-kadang itu arahe nggih medhun ke motor pol arahe iki dalane iki mujur ngalor. Maka mlebet griyane ngoten madhep ngalor griyane. Griyane madhep ngalor radian. Kene pati wae awake menep. Menep. Dine napa dolan cak anake niku teng kelendaran diane mbok. Tasik murup nganone kok, wah gesen yo. Mati wis ana setahun iki. Oh, setunggal tahun pecah. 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 Abune pecah. Duh, kok saged? Omong keling lindu. Oh, kan. Oh, wujute ngopo ra gelem munggah. Lho, ngoten niku dadosi napa kenging ngoten ya. Ya, ya kan nek. Karketok to sing bentak kan karketok lho.
Nggih. Dicor nang dicati, dicor. Tibu brai male, dicor. Sing bentak kuwi dicocok. Oh, nutup wae tong. Ya, sing bentak dilebine tong. Nggih. Ketok. Anggita ketok kaya nyalangi ya wis sesasi 80.000, 80.000. Lah ya sing tepang ya di rugi tamu. Nggih. 80.000. Nggih ya. Oh, Mbah Rin enten nganu Marjona Lulu. Enten. Mbah Rin kidule niku. Mbah Rin putih. Aser putih niku lho. Iki. Oh, Pak Samire niki maksude. Wong nganu sadian tebu. Iya, nek sadian tebu. Sing ketok apa? Kesah. Wo. Besune kesah besune. Yo mriku. Anake ning budaya. Nggih. Sing lanange niku. Anak lanang bilo. Anak lanang, dia ngano niki ya belajar bego kali ngano niki, belajar bego kali cacatnya di tebu. Wani nggih tumut proyek ngono niku. Senes proyek-proyek ler kekon damel ngano. Damel padepokan teng Serengat, wau ne. Iki arti gak anu ya, arti gak kayak terminal. Tunggu di. Sing dalam jalur bertambah ya. Ah ya apa kok yang kalau jalan-jalan dal putih tak jalan lintas niki kok ulang lah untuk ngarepamu kono oh kan anak oh mboten niku mriki rencanane entenge ajeng enten pom insyaallah oh ya iki padha pom ae tapi kan teng sabine mboten tong kok apa ki jenenge kono kan pom apa solar kok. Wah, ini kok nganu, apa ini kok? Pom ini nih kok, ngerti ini kok. Sini ngerti ini tambah? Iya, ngerti ini kok pom ini. Wah, sing wagen ini kok ya. Wah, ini kok kosong mah ini kok. Kosong? Kosong. Ini rencana sini solar, tapi kan kosong nih, buatan-buatan di sini. Kok harus itu di sini? Buatan apa? Cangkiru kan kamu? Sama-sama kenton mriki ya? Mbak Ten sesok tugas? Tugas ya akeh. Sing manut ya nggih. Oh, pinter. Ora. Banyak meninggal ya. Nang ngono Mas, kantor sing ngene iki. Kantor rapi nak awake dhewe malah rapi-rapi ya. Dadi ri nis. Santai ae kita nonton. Ya nang nganu kono talun no? Ana opo ae ning kene. Mobil mesti tak bisa kowe. Hah? Tapi nggih men saket. Ya ngomong no ngomong apa? Aku sudah sampai di rumahnya bapakku. Ngomong ngangen arep-arep dino. Ngomong. Ngomong kene nemu delok iki kene. Kene kamerane. Aku sudah sampai di rumahnya ayahku. Namanya tapi itu Mbak. Rumahnya. Rumahnya apa? Kulepi Abah mboten. Ya dewe tapi mirah-miruh ya. Ya, terima kasih. Sama-sama. Kalian Mbak itu dibantu ngoten lho. Dibantu. Lah mesti dibantu nggih. Nggih lacau. Racing. Oke ya. Good luck ya. Dah makasih aja. Cukup sekian dari saya channel Serhono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.